Jenengku Nurisma Bintang Octavian lan koncoku Meika Agun Karunia. dino iki awake dhewe arep nggawe tugas video. Bahasa Jawa bab pawarta. Sasekno terus ya, Rek. Saka krawana penataran ana patung iwak koi ing sisih tengah dalan, awak dhewe tetep lurus. Nanti ana tulisan sing tulisane penataran kawasan wisata adewe belok meneng. Ning kene yo enek toko oleh-oleh sing nyediakne kaya kripik, klambi, lan liya-liyane. Iki awak dhewe arep mlebu ing jero Candi Penataran. Candi Penataran menika komplek candi Hindu paling ageng wonten ing Jawa Timur. Manggon ing Desa Penataran, Kecamatan Ngegok, Kabupaten Blitar. Candi niki nggadhahi sejarah ingkang dawa wiwit saking jaman Kediri ngantos Majapahit. Miturut prasasti Palah, candi niki wiwit dipunbangun udikara taun 1194 Masehi dening Raja Srengga saking Kerajaan Kediri. Kawitane candi niki dipun agem kagem Muja Bathara Pala inggih punika dewa ingkang njaga Gunung Kelo supados mboten bebayani. Jaman Majapahit, Candi Penataran dadi pusat spiritual ingkang wigati sanget. Raja-raja Majapahit kalebu Hayam Wuruk asring rawuh mriki kagem upacara keagamaan. Candi niki terus dipun dandani lan dipun perluas ngantos abad kaping 15. Relief lan wangunan candi niki nggadhahi relief ingkang nggambarake crita Ramayana lan Krisnayana. Komplekse dipun bagi dados 3 latar utawa halaman, saking ngajeng ngantos halaman wingking ingkang wonten candi utamane. Saking sejarah menika, Candi Penataran boten namung dadi papan ibadah, nanging ugi dadi bukti luhuring kebudayaan leluhur ing tanah Jawi. Struktur bangunan boten kados candi ing Jawa Tengah ingkang biasane simetris wonten ing tengah. Candi Penataran gadhahi pola linier, tegese sangsaya mlebet jero komplek, panggonane sangsaya dhuwur lan sangsaya suci. Wonten 3 bagian utama. Nomor 1, halaman ngajeng wonten sisa-sisa bangunan saking watu bata lan bali-bali. Sing paling ketara yaiku Balai Agung, papan kagem panggihan para pendhita. Nomor 2, halaman tengah wonten Candi Naga. Dipun wastani Candi Naga amarga wonten ukiran naga raksasa ingkang dipun jangga dening tokoh-tokoh mawi rasukan kraton. Niki nggambarake simbol penjagaan. Nomor 3, halaman wingking niki papan ingkang paling suci. Wonten candi induk utawa candi utama ingkang dhuwur lan gagah. Ing kene relief-relief sing paling wigati dipun pahat. Makna relief utawa crita lan piwulang. Relief ing Candi Penataran gadhahi gaya wayang, tegese bentuke gepeng kados toko wayang kulit. Cerita sing paling misuwur yaiku relief Ramayana dipun pahat ing tembok candi utama. Ceritane babagan perjuangan Rama nglawan Rahwana kagem nyelametake Dewi Sinta. Maknane nggambarake kemenangan becik nglawan Angkara Murka. 2, relief Krisnayana nyritakake babagan Prabu Krisna. Crita niki paring piwulang babagan kawicaksanan lan strategi sajroning urip. 3, simbolisme gunung. Amarga manggon ing sikil Gunung Kelud, Candi Penataran dipun ibaratkan minangka gunung siji utawa Mahameru. Pemujaan ing kene tujuane kagem nyuwun keselamatan saking erupsi utawa bebaya alam. Candi
Yaiku rek salah sijine objek wisata sing ana ing Kabupaten Blitar. See you next time, Rek.